Aku lu wis mandi, kowe ra teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sida apa ora? Yo sida, Sida dolan apa ora? entanono sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora didit. Dik nek awakmu diwehi nikmatno piye? Tiga nikmat tak nikmati, Nek diwehi cobaan, tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku, Tiga sampean, tak syukuri mas. yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Sampane apa rondo to, Mbak? Rodo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Tapi aku tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Ini parah nih. Tenang, tenang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, Dalem, aku lihat kamu loh. mosok? Iya, Lah awakmu nang ndi to? aku ndek di jendela. Pantesan. Ya ampun, teman ganteng banget hari ini pakai sarung kayak gitu loh. Ojo ganteng awakmu apa ya gelem ya? Coba lihat sini. Awakmu nang ndi to jane? Aku ndek di jendela iki loh. I love you. I love you too. Oh, kangen banget loh aku. Podo aku yo kangen kok. Ibu di mana? Masak. Masak di Muri. Iya. Oh, ya sudah. Dilanjut dulu ngopinya itu. Iya wong ayu. I love you. I love you too. Bye-bye. Bye bye. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja.